Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti nderek panjenengane lan tansah ngraosaken pangreksa dalem Gusti tumraping gesang kula panjenengan. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi Gusti Yesus paring pitedah paring kasantosan dumateng para murid dalem ing bujana wekasan. Lan wonten ing Injil dinten menika Gusti Yesus sembayang ing ngarsa dalem Allah nyuwunaken para murid dalem supados para murid estu nampi kasantosan dalem anggenipun nglampahi gesang saben dinten. Sembayangan menika saged dipun wastani puncaking bujana wekasan saderengipun Gusti Yesus ngajak para murid dalem nuju dhateng Taman Getsemani saderenge Gusti Yesus dicepeng. Wonten ing sembayangan menika Gusti Yesus boten namung ngersakaken para murid dalem tansah manunggil nyawiji, nanging ing sembayangan dalem Gusti ugi mratelakaken bilih Sang Putra bakal kamulyakake. Lan anggenipun kamulyakaken lumantar sangsara seda dalem wonten ing pamentangan. Nah menika kamulyaning Allah ingkang sak mangke bakal tinampi dening Gusti Yesus, nanging anggenipun nampi kamulyan kedah srana kasangsaran. Kula panjenengan sami kaajak supados setya ing panjenengane, langkung-langkung rikala kula panjenengan ugi nampi kasangsaraning gesang. Urip kok rasa-rasane abot, le nglakoni kanggo nyukupi butuh kok ya ora leren-leren, nyambut gawe ketekuk ringkel wiwit esuk nganti sore. Yen kula panjenengan setya ing panjenengane ing wancinipun sak mangke, mugi-mugi kula panjenengan ugi kepareng nampi kamulyan dalem. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 17 ayat 1 ngantos dumugi 11a. Nalika samono Gusti Yesus tumenga ing langit lan munjuk, "Duh Rama, sampun dumugi wancinipun sakmenika kula aturi mulyakaken Putra, supados Putra gentos mulyakaken Rama. Jer Putra sampun jinunjung nguasani sadaya titah gesang, perlu maringaken gesang langgeng dhateng sedaya ingkang sampun kapasrahaken. Dene gesang langgeng wau injih menika mangertos dhateng Rama ingkang jumeneng Allah sawiji lan sanyata, sarta dhateng Sri Yesus Kristus utusan dalem. Wonten ing donya kula sampun ngrampungaken ayahan ingkang kula tampi saking Rama. Dene sakmenika kula kamulyakna dening Rama mawi kamulyan ingkang wiwit saderengipun jagat dumados
sampun dados gegebengan kula wonten ing ngarsa dalem. Kula sampun medharaken asma dalem dhateng tiyang-tiyang ingkang sampun kapundhut saking ing donya kaparingaken dhateng kula. Tiyang-tiyang wau kagungan dalem lan sampun kaparingaken dhateng kula sarta sami ngestokaken dawuh dalem. Sakmenika sami mangertos bilih sedaya ingkang kapasrahaken dhateng kula menika asal saking Rama. Jer sabda ingkang kaparingaken dhateng kula sampun kula lantaraken dhateng tiyang-tiyang wau lan sampun sami katampi. Tiyang-tiyang wau sami mangertos saestu bilih kula asal saking Rama. Mila sami kula sesuwunaken sanes donya nanging tiyang-tiyang ingkang kapasrahaken dhateng kula menika ingkang kula sesuwunaken awit menika kagungan dalem. Lan kagungan dalem menika injih gadahan kula lan sedaya gadahan kula menika injih kagungan dalem. Dene kula sampun kamulyakaken wonten ing tiyang-tiyang wau. Kula boten wonten ing donya malih nanging tiyang-tiyang wau tasih wonten ing donya awit kula badhe sowan Rama. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil bab 17 nyariosaken kados pundi Gusti Yesus sembayang lan munjuk ing ngarsa dalem Allah. Wonten ing sembayangan menika Gusti Yesus nyenyuwun ing ngarsa dalem Allah supados Sang Putra kamulyakaken awit sedaya ingkang dados pakaryan dalem sampun rampung. Menika temtu saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Ing atase Gusti Yesus rikala badhe nglampahi prastawa sing agung, prastawa sing penting sembayang ing ngarsa dalem Allah. Lan boten namung sepisan utawi kaping kalih anggenipun Gusti sembayang, ning asring banget rikala bojone pungkasan Gusti Yesus sembayang. Lan ing sakmangke ing Taman Getsemani Gusti Yesus ugi sembayang. Saderengipun Gusti seda, Gusti ugi sembayang. Wonten ing prastawa-prastawa penting Gusti tansah sembayang. Mila simbah-simbah jaman rumiyin menika nggih paring pitedah, paring warisan kangge kula panjenengan sami wonten ing prastawa-prastawa penting ing gesang kula panjenengan. Simbah-simbah mesti gawe wilujengan wonten ing upacara kandungan utawi lairan menika lak kuatah banget wilujengan utawi sajen wiwit 4 sasi, 7 sasi kehamilan, lajeng pas lairan utawi brokoan, pas sepasaran, selapanan, 40 dinonan lan ulang tahunan menika mratelakaken bilih prastawa penting ing seputar kelahiran kathah. Dereng malih yen puput puser utawi putra menika wiwit melaku tedhak siten menika seputar kelahiran, seputar mantenan menika nggih kathah, seputar kematian menika nggih kathah wilujengan prastawa-prastawa penting ingkang lajeng diwengku dening sembayangan. Gusti Yesus sembayang ing ngarsa dalem Allah sak sampunipun bojone wekasan rampung, bundeli sedaya pakaryan dalem langkung-langkung, nyenyuwunaken supados para murid dalem lan tiang-tiang ingkang sampun kaparingaken dumateng Gusti Yesus estu ngalami kawilujengan nampi kamulyan dalem lumantar Gusti Yesus. Mugi-mugi kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem Gusti estu mongkok awit Gusti sampun ndongak-ndongakake awake dhewe kabeh murid-murid dalem sing pitados sing panjenengane lumantar para rasul.
iman kapitadosan para rasul dumateng Gusti Yesus ingkang kawarisaken jaman majaman lan kula panjenengan tampi, mugi-mugi nggih ndayani anggenipun kula panjenengan setya ing ngarsa dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.